mulane wong tasawuf kudu jarang donga. Ora kok ora donga perkara sombong gak. Mergo wis nyedroki sifate Allah iku mesti tembus. Cek sifat mu'tis, cek sifat mudzil, cek sifat adhaka, cek sifat abka. Lha iku sing diarani makrifat iku wong sing wis nyedroki pira-pira sifate Allah. Ya mulane wong kudu makrifat. Wong maknane wis idrok. Ya dilatih. Ya dilatih. Mengenai kafir ulama ni, kalau berak balik fatwa, temu di bunti itu kalau fatwa. Jadi wong Islam itu penak. Mengenai berngaji fakih, kon ngaji tasawuf. Nah cara fakih, wong ayu rawleh jumatan, makro. Solat id yang makro. Mau mau kepeksau, jadi gigi fakih kon macam elek. Lambi elek, bermasak tau apa tak bermantun. Tapi aku fatwa. Temu dia dibantai kiai. Jadi aku podo ayu wong elek berwahyu. Cara aku itu malah. Dosa ketemu wong elek kok saged. Nek iki rada rubah iki. Kowe ketemu wong ayu paling banter donya dosane iku sahabat. Wong wedok iku krungu nak Mustofa sahabat ku bangga disahabati kiai iku bangga. Tapi nek ketemu wong wedok untune metu bonyek iku ora iso nyepuro nganti mati. Padha wae. Ketemu wong ayu dosa sahabat, ketemu wong elek dosa nyenyek. Malah dosa nyenyek wangel sepurane. Jajal cah wedok untune metu elek terus kabari. Jenengan dari King Mustafa, wah elek udah ribut. Oh, rasanya kurang nanti mati. Tapi nanti kabari. Jenengan wah, nanti King Mustafa kapuk. Masuk. Semenjak karuan. Kira-kira nyepurane gampang. Oh, gampang jarane ae. Lha cara kula urip wis padha. Lha iku jenenge ilmu hakikat. Kaya kula wis mati roh. Ketemu ayu wong elek cara kula padha ae. Ya kowe mau, gak ono pilihane. Amulane disebut dalam Quran wa nabiyukum bisyarri wal khairi fit. Ana elek yo coba ana apik. Kowe ketemu umatem sing lumo. Yo coba mari ketemu. Ketemu umat medhit yo coba ngukumi wong medhit. Jire wiridan ngomongne kuwi ya iku wiridane. Toto. Kowe ketemu wong sing kalah nasab. Kadang kowe hasil. Ketemu wong ki gedhe kadang hasil. Ketemu ki cilik nyepelane yo padha dusut. Hasil yo elek nyepelane. Mental itu tu ketemu tokoh gede, kue membebek, ngato, ketemu orang cilik memperbudak, pokoknya asal je urip wana pun aku besar sih wal khairi fitnah. Sebagian ayat wajah al naba adukum liba adin fitnah. Asal je urip ketemu be ketemu. Lu kulon berak balik atur teng putra putra ni bang. Kulon kanjaran jaringan senang. Paling enggak, terutama be habib habib sing alim kulon sering. Kulon kanjaran jaringan senang. Paling enggak ada sisi saya kalah. Jenengan Habib, putrane Kanjeng Nabi, jenengan misalnya putrane Mbah Mun, putrane Guru Guru. Kalau lu kalah lu seneng. Nak wong soleh tenan kalah aku seneng. Mergo mari tawadhu. Kancanan kowe yo seneng ora di masa. Mari aku sayang. Dadi apik apik. Nek wong apik ya apik terus kancanan wong gedhe ben tawadhu, kancanan wong cilik ben tara pembel. Welas. Iku nak wong soleh. Nak wong elek ora, kancanan wong gedhe hasud, wong cilik moper. Tidak usah nanti. Ya mau kancaran wong ayu sawah ketemu ngelak nginjak bar. Lah kowe iku jenis iku. Mulane mana neraka terus-terus neraka. Rowong ayu sawah, rowong ayu lek nginjak. Ya urip kok ngono. Abot ya swargi yakin ya abot. Rowong ayu wong ayune ngono, dene ora bojo. Bar ketemu elek, pokok elek. Lu soal mbok omongno ora tetep pangeran pirsa, ora ono penting. Ora penting mbok omongno ora ning ati padha wae. Ora tak omongno Gus, lar masamu pangeran butuh omong to. Oh ya Allah musirro. Wafa, apa? Sembrono, atiku ora tau. Lan kula sering GR bae. Mulane pantes sing paling ngalim aku. Atiku ora koyo kowe beda, aku ora ngono iku. Lho kula sering didolani kiai sing lagi latihan. Ora ngrasani iki gedhe tak ngambek iki saiki Gus kedunyan ngene iki. Nak ora kecil opo Gus sudah mek musala. Dikliru kabeh. Terus tangan-tangan. Kowe kok kiai kok ora saleh. Lah iso wong gedhe kok komentar ya. Sing wong cilik. Lah carane saleh wis kliwat ati mu elek. Ora oleh kang urip. Kita harus punya keberanian kancaran wong gedhe. Setidaknya mari ta. Kowe cilik dewe bapak, hak kena dadi wong alim, pesenku sito. Yo siap dadi anak buah. Misale ketemu guru, yo siap dadi ketua. Kaya aku dan Mustafa ini, dia nunggu instruksi saya. Mau nak mau saya harus ngambil posisi ketua. Nah orang ya orang gelem tenan panjen wong cilik kepengin dipimpin. Tapi kayak ketemu Bani Hasyim, Bani Muthalib, gak iso kok. Mereka sing alamin secara kuasa sudah lebih tinggi ketimbang kita.
Tapi justru itu bagus ketemu man alamina kita iso tawadhu sing ajna minna. Sing lebih rendah kita iso tarofa. Mulane Nabi terus ngendikan ini tegas. Laisa minna malam yarham saghirona wa ya'rif haqqo kabirina. Sebagai riwayat wa lam yuwakkir haqqo kabirina. Ora umatku nak wong ra iso mulyakno sing luwih mulya, ora iso sayang sing luwih cilik. Lalu yang mulia ku imma binasa kaya ampir habae putrani kudu wa imma bin taqwa mereka luweh mulia timbang kita karena tak wa imma bin ilmi wa imma mereka fakir suwe ini kudu dimulia itu ya fadilah fakir suwe itu ya orang beruang kang kuat fakir suwe itu ya wajib karena kalau sampai sampean mulia mulia kan sampean aku kalau naruh kan rene wajah sama jenengan jenengan sama kalau tak larang kalau sendiri karena ini kalau BM letel lah tetap tak waduh kalau sing sama jenengan gak kondang lha tak warai iki kowe nek pengen urip selamat iku nganggep kabeh dunya iku cocok mlane kula nu mbek fatwa fikih kadang ora pati cocok nak salat iki jarine sing elek kan oleh berangkat dicoroki fatwa fikih sing ayu cara kula padha wae lho misale salat iki terus ngono cah elek macet kowe cah alah tetep elek macet umangkele nganti mati gak entekno lha mopo dosa gak ngenyek kan ya Allah. Terus iso disepuro karo wong iki. Iso ado barane ayo bos, wong e malah bangga. Tapi fikih aturane ngene. Fikih iku ya fikih ilmu ne fikih. Mulane barang fikih diudakno nang ilmu hakikat. Ben ro nek uripku kabeh masalah-masalah. Iku di bapak saya. Probleme kadang kita dadi anak sing manja, gak petarung. Tiba di bapak rasa yang probleme dia niat ninggal. Waduh masalah. Kau nyayang anak, ngono kau nyayang banget kau anak gak mandiri. Gak bersayang cita-cita ni ming, minggat. Bucu yang ngono sayang banget, lama. Kadang gak ambi ibumu kurang kesayang bucu. Gak bersayang menantang mulai. Ya, angin yang saya cemburu itu wala bilukum bisyari wal khairi fitnah waja'alna ba'dukum ikatina ukurannya biar jawa wa atas birunnya kan aku sabar sama orang asal cemburu jadi pengiran pokoknya atas biru apa kowe sabar? Yang mending harus siap, siap sabar. Tapi amun tuntut praktek itu. Tak kayak pangeran, apa kowe sabar, siap. Pasti siap sabar. Tapi amun tuntut praktek. Mulai samina, wa atona. Tapi itu sana hufrona. Kaki pulau nurut, tapi sementing sepurane sih. Nurut tapi rapati pas. Nurut tapi rapati. Lah wong saiki sombong-sombong mun samina. Wa atona iku keliru blok-blok. Itu berarti kowe GR iku samina. Wato, nah cik ono gufronaka. Jadi kita kulo nurut Gusti, tapi kita sepurane sing gede. Karena ini pasti tidak, tidak sesuai. Pasti tidak, pas. Mesti tak jamin. Mulane ngaji. Jadi sing darani ma'rifat itu ngidroki sifat. Wong kulo nurut, bujuk kulo ngamuk. Ini apa ngeluh isi? Ibadah, ngekik bujuk kulo ngamuk. Kadang kira duit. Terus mbek pangeran diganti wis kan ora iso ngerti duit ibadah tak ganti sabar. Terus pangeran nyetel bojomu enggak? Ben ibadah, ben kowe tetep ibadah. Ngono maksudnya pangeran. Jalur sabar, ngono lho. Tak warai kuwi kok goblok ora apa-apa tetep ora tak warai. Kowe iku ibadah kan sedekah ning bojo utawa ning fakir iku ibadah. Jalur sedekah. Kadang kowe ora iso sedekah, pangeran tetep kowe iku kepengin ibadah. Di jalur ros nyabari diamu. Nah, pas nyabari dia amuk kok ora trimo iku piye jare pikiran pucuk kok goblok e ngono. Iki ku jalur ibadah. Sedekah ganjaran nyabari ngamuk. Mulane misalnya kowe dikei ganjaran sehat. Mikir umat anak Kanjeng Nabi, mikir perjuangan. Terus kowe nyatane ora iso mikir umat Nabi, iki ganjaran apa? Lewat loro. Dilarakno wong sehat ya ora ono gunane. Lah paling dilarakno kon sabar kok ora iso. Terus kowe jalur opo untuk ganjaran iku jalur pas sehat orang nguntung nong mati nanti pas loro sambat terus dia apa jalur apa jalur mati. Jadi pangeran kita ingin kue itu fikuli halu untuk ganjar. Terus kue apa ngatur pangeran maksudnya ngerti terus gitu. Hidup kaya raya mati masuk surga. Pangeran buyutmu tapi aku atur atur. Ngambil ijek urip ya liya bluakum ayukum asan apa. Nanti kabeh nabi mesti diuji bojo. Malah orang sing ekstrim nak bilut itu cara tuh bujuni kafir, nak bilut bujuni kafir. Kau bujuni cek cuci sendal. Kali-kali tabah barok nak bilut, bujuni nak bilut kok kafir? Apa tiba? Terawat.
Anteng cerewet tuh. Malah cara teori medis. Wong wedok sing sering ngamuk itu bebas penyakit jantung. Iku ayo ngringakno kowe. Misale ora tau ngamuk mesti ngerti operasi jantung. Malah tuntas. Wis pangeranmu api amat. Mergo si Allah wis kadung nyifati dzate Ar-Rahman. Mesti madzhiri Rahman ana ning mas. Mulane sing diarani ma'rifat iku menemukan sifate Allah. Mulane sampean ngaji. Wa annahu adhaka wa abka wa annahu amata. Wah, saiki wong ora kepengin mati. Tapi sifat mematikan sifate Allah sing ora kepengin mati lah yo tetep mati wong sifate Allah. Amata, Allah itu zat yang memberi kematian. Ora kepengin mati lah mati yo mati. Sifate Allah mesti tembus. Wahya lan Allah zat sing uripno. Kowe dhisik yo ora kepengin urip. Zaman ki ora ono ya ora duwe niat ngerti-ngerti urip. Mudi. Sampeyan kaya mati cucuk yo urip. Wa annahu amata wahya. Amalane kira usah kuwatir mlaku. Allah menyifati dzate Ar-Razzaq. Ar-Razzaq dzat sing mari rezeki. Ora usah kuwatir. Lha wong goblok, ora di warisan kok yane yana mangan. Munamune mlarat-mlarat kok umur nganti 70 taun ya kok. Makan. Lha kok aneh-aneh. Yo mesti golek-golek yo kok mesti entuk. Lha iki kuwi mlarat-mlarat. Dadi wong mlarat-mlarat ku kajaibane pangeran warisan ra duwe sahabat mlarat mulai cilik lho nganti tuwa yo kok mangan.